oleh nyong bengi. Kok ora oleh. Ra jagong. Parani. Ora usah parani, ngopo parani? Kon turu kene. Lah ngopo kon turu kene? Kedang kono ge akeh wong. Hah? Ge akeh wong. Oke wong copo. Oke, senening ku riko ra usah. Nyong gah riko nek metu-metu bengi. Ya ora melaciro turunan lho, Ora. Engko tak kancani nyong sing mlebokke nyong. Ya wis kono parani. Riko ngurusi riko dhewek, riko wae kene pesing, ra ganti jarike. Ya wis pecing. Riko mlebu kamar pesing demi Allah, Mbok, ganti. Ya ora nepangke apa? Nempangke ngopo meneh ra usah ditepang-tepangke. Alah, Ra usah. omong ora wis nepangke. Riko ki nglendur, Mbok. Walah, ngindur. Goblok tenan. Ora wis nempangke. Wong ora kenal karo wong. Turu bingung karepe dhewe dulur. Lagi bingung iki. Aku arek dinikahke karo sapa? Riko ki bingung, Mbok. Iki bengi. Ono tamu bengi opo nang kono. Bengi. La ilah. Oh, jam 10 bengi arek apa Riko? Oh, sedulur. Sedulur sapa? Pacare anak Inur. Pacare anak Inur sapa wong nang jero ana arep Mbok. Wis. Ade kaproknya. Raya. Omongan karo wong kemblung ki wis repot. Nyoyo repot omongan karo wong gemblung ke janjane nyoyo sing diomongke gemblung ke sapa ya Allah. Repot wis. Omongan karo wong kemblung ki wis repot. Tak kena biaya-biaya. Nyong dikaplok halusinasi. Duh nasibku dulur. Nyong arep nerangke sing gemblung ke jane sapa. Ya wis kadang bener parani ora oleh. Parani ya parani ora oleh. Marani ora gelem. Lah kae wong wis nang jero. Kae nang jero pirang-pirang milih. Apa? Kae wong nang jero. Wis bali kuwi nang jero. Bagi ndasmu mrocot. Omongan karo wong kemblung ki repot wis. Ini koyo bingung. Aduh nasib. Aku ke ceritane kon metu teman-teman kon ngul arek nang mae wong kon nggo mrene. Lah wis bengi. Sampane dadi aku mesti ya wegah lah dulur gedor-gedor nang mae wong. Yuk kon bali nang mae gonku kon turu jero. Lah sapa? Kenal wae ora kon mlebu-mlebu nang mae aku. Nerangke ya bingung aku lho, diomongi ra nyambung. Akhirnya mbok sami nih kata-kata andarane nasi melocot. Iya, nerjana gemblung, foto gemblunge sekarep mula dulur. Iki kayak bingung ki kok delokas kabur. Sandal tak umpet ke sak nggo bengi nggo sandal ngopo. Mlebah metu nggo sandal. Cepet sembuh, Bu. Iya, itu kan halusinasi, teman-teman. Nanti tiba-tiba tahu kabur gitu. Pura-pura turu terus kabur bener. Rasido turu kunci pintu nih Mbak Laiku masih ada anak-anak. Kumat paro jaran mau iyo. Nek sampean mungkin kalau 1-2 hari mungkin lucu ya. Tapi kalau berhari-hari kadang kesel teman-teman. Karena kadang tiba-tiba dadakan kabur.